kanira ing dalu ya Bu ora bosen aku lan kowe saben-saben asring lan kulino ditimbali somandene ana ing laladan desa Kalimati kecamatan Peturuh kok Peturuh iya wewengkon Kabupaten Purwarja iya sing kagungan kersa kiye sapa apa sowaning penemban apa dudu ya dudu angger sowaning penemban kuwi sasine sasi Sura kiye warga sing perantuan pada kondur ngumpul dadi siji karo warga masyarakat Kalimati iya ora semeneh iki rak mulane wulan Rumah Dzulkaidah iya Rumah Poso Syawal Dzulkaidah besar Suro kurang luwih 5 sasi meneh iki sing nimbali sapa weng pepundenku sedulur ya kadang sepuh panjenengane Bapak Karsono. Siapa? Bapak Karsono. Oh, kaya kuwi sing duwe gawe jenenge Bapak Baladewa. Kok Pak Baladewa sing keprimen? Lah angger Pak Karsono ki nom-nomane Baladewa jenenge ya Karsono. Jeneng ya jeneng, wayang ya wayang. Ki asmane Bapak Karsono, Pak Karsono. Iya. Ki jaman gembiyen ya dadi wiyaga. Miyagane siapa? Pepundenku saka Pacor. Panjenengane Pak Gedhe Hadi Sutarko Hadi Wacono Pak Gedhe Tarko mending jaman gembien iya mergo gaweane pirang-pirang ya matur karo pepundenku Pacor kepengin ngasuh njuk dadi wiyaga mulang karo warga masyarakat tangga teparo kiwa tengen yen ngono kene ana grup kesenian pirang-pirang rombongan wiyaga ya ana ketoprake ya ana tayupe ya ana wiyagane bangsane siapa? Bangsane siapa? Bangsane Mas Sunar. Iya. Kae wiyaga apa bangsane apa kae? Yen Mas Sunar ki bangsane apa? Kae ya wiyaga ya bisa. Iya. Rombongan ya bisa. Oh, dinang rombongan ora ketaran ning dhuwur panggung. Lah kae rombongan sing ning ngisor seksi wirawiri mamane dhuwur kurang pacitan dheweke mlebu pamon gawe pacitan. Kurang daharane mlebu pamon gawe daharan. Oh, Pak Dalang gurung ngono wedange digaweke wedang teh. Kira gaweane Mas Sunar. Sing nimbali Pak Karsono.
hajate bengi iki netepi dadi wong tuwa ya kuwe Mberat Sukerta nigas purusane ingkang putra ya kuwi Adimas Slamet Riyanto. Wis kaleksanan rikala dina ingkang kepungkur itung-itung bengi iki mbawahi utawa syukuran ngucap rasa syukur ngersaning Gusti merga panjenengane Bapak Karsono wis pinaringan momongan ya kuwi Adimas Slamet Riyanto rikala semana wis katigas purusane kabirat sukertane mung pandongaku ya muga-muga bae panjenengane Adimas Slamet Riyanto sakwise disunatke iya sakwise dikitanake bisa dadi bocah sing soleh bekti marang Rama lan ibune nutukake ana bangku pasinaon sing luwih dhuwur ndek wingin ning SD saiki ning SMP aja mung pawiyatan dasar ning tumeka pawiyatan luhur syukur bagi yang tumeka perguruan tinggi iya mergo jaman saiki perlu beda karo jaman biyen bedane jaman biyen tamat SD iso dadi pamong iya tamat SMP iso dadi pegawai negeri ning nek saiki S1 D3 D2 nganggur dadi bakul bakso ya pirang-pirang sarjana sing padha dadi bakul klambi ya pirang-pirang mulane sekolah sing dhuwur sing giat lan sing pinter nggone ngudi undak ing kepinteran ing pengangkam besok syukur bagi bisa pinaringan kanugrahan upamane kepepet ora dadi pegawai negeri ya dadi pegawai swasta ning ingkang kira-kira ngasilake asil sing gedhe kena kanggo nyukupi kebutuhane nggone urip iya jaman biyen kepengin dadi pegawai negeri kuwi gampang ning saiki ngrekoso iya wah mongko sing nimbali sedulure dhewe ya pepundhene dhewe ora etang ngitung rikala semono dawuh pripun Mas Jiweng pun Pak Karsono kula keputangan kebejikan karo panjenengan lire saben-saben aku lan kowe ditimbali ning desa Kalimati ya ning pepundhen sing nimbali lantarane ya panjenengane Pak Karsono iya mula pun monggo kula rep kapaken mawon telasipun pinten mangke pun bayari piyambak kemawon mergo sawargi panjenengane Mbah Timbul le nyejarah iki ngene iya sing jeneng wong sedekah kuwi ora kumudu ning masjid nglebokke dhuwit ning nggon kotak amal utawa infak kuwi ora ning sedekah seniman kuwi yen ana kanca seni iya kanca wiyaga kanca rombongan sing nimbali iya alat saanane tenaga ya saanane diaturke kuwi jenenge padha karo sedekah oh padha karo sedekah namung rening kawontenanipun namung kaya niki alat kula lan kanca wiyaga iya tujune bengi iki diberkahi karo pepundhen sepuh sapa Mas Hadi Supar Hadi Supar kuwi sing endi ora ban-ban iki ya pejabat agung sing endi sing nabuh kenong mandan kaya kowe wujute sebabe nek kowe untune merongol nek kono ora merongol ning kae malah mancung sing mancung lambene iya kae Pak Supar pejabat ngendi pejabat ngarep rumah sakit Palang Biru alias dadi satpam oh iya mergo ra dipunduti lakon aku dadi bingung jane wis tak otak-atik arep nganggo lakon sing tuwa upamane Banjaran Anoman sekolaire iya masa kejayaane nganti tumeka lakon Mayangkara utawa Patine Anoman ning tak pikir-pikir panjenengane Pak Karsono lek kagung kersa kuwi rak nyunatke putra kagunge iya sedengin donga apik wae urung karuan katemahan luwih-luwih yen nganti ana wayang yiku jiwaning pendhita kaya dene Mayangkara utawa Resi Anoman kok nganti gugur ning jane kepengin aku iya sesuk upamana wektu mirunggan ditimbali ning Penemban dicoba lakon-lakon sing tuwa lakon jaman biyen mamane Banjaran Dasamuka iya Banjaran Anoman laire Semar iki malah seneng dadi wong mayang kala mangsa kuwi kepengin sinau buka kawruh utawa buka ngelmu iya ning rene aku sawandene matur karo Pak Karsono pun lakone sing nyenteng mawon sing baku pokoke slamet awal tekan akhire napa kula pasrah kalih Mas Jiweng
lakone wis pokoke sak ketemune reka-reka gawe lakon iya diberkahi pepunden pirang-pirang sing padha kepangrawuh bengi iki sapa Pak Lurah Wironatan kepangrawuh Bapak Kepala Desa penjenengane Bapak Sunaryo Kepala Sekolah ya kepangrawuh saka ngendi saka Kunirjo Wetan iya diberkahi Bapak Congkok Sujono apal-apal wong saben taun nanggap kok iya pokoknya janji Kalimanti kuwi favoritku wih piyayi niki dasare ya grabak semana antusias karo lakon wayang iya bengi iki dikeparengke nganggo tetembangan ning ora dikeparengke suwe-suwe ngono nggawa bintang tamu nggawa sinden nggawa orjen sindene tak hitung ana 1 2 3 4 5 sindene 5 bintang tamu utawa penyanyine ana 1 ditepungke sing sisih kidul dhewe ngisore buta kae sapa kae ibuku oh kaya sinden ya tur kae cekat-ceket le nembang ora le apa le golek nggon yo arep ngantuk ora apa-apa ndur sisih tengene kae budheku saka ngendi saka Mbah Nyurip kae garwane Pak Dalang Suhud Widi Sasongko sisih tengene meneh kae bulekku sapa kuwi Bulek Ruminah garwane kuwi sing ngasta demung iki ya rol ketoprak sing kakung ya ketoprak ning iso nyambi dadi wiyaga sambene ya tukang ojek ning Tapsiun iya tengene meneh kuwi Mbak Yuku saka Ngambal Mbak Warti tengene meneh kuwi bojoku sapa asmane Ibu Niken Suharni apa Niken Seger Niken Suharni lah nek sing pinggir gedebok iki sing monot iya sing pinggir gedebok sing monot ye kaya semongkonon biji bunder leker asmane Mbak Kusnul Khotimah saka ngendi asli saka Wonosobo kulino nderek Swargi Mastono Hadi Sugito kulino nderek Dalang Ngayogyakarta mulane suarane apik njur kae sing kakung nun sing kakung kae sapa oh ya meh lali urung tak tepungke kesusule dandan ya to krungkep ning pawon krungkep silit katel kok dimbruki lah ya dadine geseng raine ireng kae jenenge Mister Sugombloh kae biyen ya tukang copet ning biyen morale bejat ning saiki morale wis ora bejat ning malah atine apik sing ngomong sapa atine malah bosok iya yo coba pamundhut pirang-pirang mongko ya diberkahi pepundenku Bapak Wagiman saka Mangunjayan ya keparang rawuh sedulur saka Tlatah Purworejo ya rawuh saka Tlatah Kemiri ya keparang rawuh uga ana sing paring nawala diaturke kagem Mas Dalang wonten panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih langsung mawon nuwun sewu kula badhe nderek nguri-uri lewat Mbak Cangik lan Limbuk nyuwun tembang sinom ketoprakan kagem pinisepuh sesepuh lan kasepuhan khusus kagem Nutomaji khusus kagem Notomaji saking Superman tolong disampaikan lewat Cangik beda sapi dan sapin iki maringi duit piro 40.000 kok tanggung temen ora digenepi 50 wis aja ngarani ana 50 ya alhamdulillah nane ming 40 ya ora apa-apa mergo iki kalbu rezeki mbok menawa pancen rezekine agek mung 40.000 iya lah supaya ngumpul men akeh dikumpulke dadi siji cemplungke kotak amal iya coba larase mumpung pelok tak nyuwun berkahe sapa Mbak Warti Miki Diasto monggo Bu coba nyuwun sing mat-matan klasik ya jaman biyen iki mau wis daturke iki nanti sandung saiki mijil ketoprak piyayi kene iki sing disene iki sing mat-matan mergo kene nggon gudange seniman gudange wiyaga gudange ketoprak Jobi Mbak Warti kaya napa mijil ketoprak
adil rong podo sak podo meneh sing ngaturke bintang tamune Mbak Kusnul Khotimah coba apa iso aja meneh mijil ketoprak wong meneng wae wis mijil kok Mbak Kusnul ora usah kok mengo tutuke agek mung lungguh wae wis mijil mijil kuwi metu wah ora ngandel temen anggo ora ngandel kowe nyedak omrono ora mesti dhewek wis krasa njuk mijil wit mau tegese metu keringete iya coba Mbak Kusnul kaya ngapa suarane diaturke sak padha mlih
aku ngaturi sing paring nawala iki ya uga ana pamundhut sing luwih utama saka ngendi Saibul Hajat panjenengane Bapak Karsana ngersake lelagon bajing loncat mongko katur panjenengane Mbak Kusnul Khotimah Mbak Kusnul coba aja mung trimo lenggah Mbak mengko ndak dikira Pak Karsana ling golek penyanyi mung setugel coba ngadeg ben ketok bongkot pucuke kaya ngapa disepati yo Cang Arjene rada blero. Master cuninge diinggahke coba. Nah, karo gamelan muni ditenteng sing lirik-lirik padake rada kempara tenor jene. Kupingku iki mbuh kepiye kuping laras kuwi nek diapusi wis ora iso. Ya siter ngomong kok ora muni ya krungu rebab tribele ora metu ya ora kepenak ning panggung. Ya, tur ya melas sing nyenggreng ki abot nek midhik apa tribele kok ora metu. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Kusnul. Injih Wilujeng Dalu Kang Mas Jiwe. Oh wis ngadeg to? Oh sampun menika. Oh lha lek ngadeg ning ngisor mbok ning dhuwur kene lho rada nyedak. Ya mesake niki mau jembar kok. Aja ning kono, sampean nek ngadeg ning kono mengko ndak keselempet. Sini. Halah yung. Apa senengane nyelempetke apa? Dereng. Nah, ngadeg kok ben ketok. Ya ning dhuwur ae. Alah. Iki sing kagungan kersa Pak Karsana ngersake bajing loncat mongko kudu dibawani sing bawa panjenengan. Adu-adu saka Wanasaba diaturke mbok menawa kowe arep atur-atur karo sing kagungan kersa monggo ndongake karo ndongake. Injih selamat. Mempunyai bentuk baru Kagem Dik Slamet Riyanto. Injih kagem Dik Slamet Riyanto. Saya ucapkan pripun menika? Piye nek wong sunatan? Lah ampun. Selamat menikmati apa? Bentuk baru. Injih. Enggalo kanggo ngono lho. Muga-muga aja nganti pulih kaya wingi ya to. Ya ampun mesake mosok supit pindho. Nek pulih kaya wingi mengko ndak dadi pandhes. Oh, nggih to? Sekali saja cukup. Injih mugi dados putra ingkang saleh kagem tiyang sepuhipun. Iya. Kira-kira sama mbuktekke apa ora? Ah mboten. Lho tegese mbuktekke wis mari apa durung leh disunati ngono. Wah mboten kula mboten wonten dereng wonten yakin. Durung mari. Dereng. Iya. Coba bawani ya Mbak Kusnul. Injih. Gunung. Ekone buka Mas. Medley vokal coba tambahi. Nika tukange kendang wis menjepi kula, Jeng. Sajake serik ket wau. Kae iki ora serik. Lah pripun? Kono wae sing dikode ora tanggap. Alah mosok. Kae nek menjep ngono kae ngode. Pripun kersane? Sesuk jam 5 tak tunggu ning terminal Kutarjo. Ah tenane ya Mas Topo. Kae nek menjep iku manyen ngode. Sajake ingin ya. Kae ngger mencep karo jaket kuning kae. Nggih. Saka ngendi? Saka pundi menika? Saka Baledono pocong kuning kae ngger mencep ki nuduhi kae urung ana gelase Gun. Wah, piyai saka Baledono Juragan matuake kok ya teko ndene matur. Nek mesti Juragan nak mesti mengke nyawer to kalih. Ora urung ngerti to, Mbak? Dereng. Sing nganggo jaket kuning kae. Ade kok piyai? Kae iki siluman. Oh, siluman. Ah kok ketok? Kok siluman piye? Aku dolan ning Koplak Kutarjo ya to. Golek emban kok ya ketemu karo Pak iki. Ketemu karo Pak Baledono. Dek wingi mayang ning Mirit. Oh ya Pak Baledono rawuh, matur nuwun diberkahi. Injih. Ning panggung ketemu karo Pak jaket kuning. Ya Pak Kopral. Ning di papan selalu ada Pak Kopral. Ning ndi mawon nggih enten niku?
Iya, padha karo Gun sing jeneng Gun penitiku kuwi wah selalu di mana saja ada udara pasti ada Gun. Oh, ana wong nambak ning kono ya mesti ana Gun. Ana tukang son ora lain mesti Gun yo ning kono ki. Gun meneh. Ana wong kok nata gamelan mesti Gun kudu meneh. Gun meneh ana pokoke. Ana dalang kok teko sing marke mobil ku mesti yakin Gun sing dadi juru parkir mesti kudu ana. Wis tenan to. Wis, penyanyi kok butuh bonceng mesti Gun mesti ngeterke. Ya iki. Dang dingklike sinden kok keri mesti sing gawa Gun ora lali. Lah mbok penitilane do luweh-luweh kae iki tetep selalu open. Iki nek duwe peniti kok kaya Gun genep papat. Wis. Jagate tentrem iki. Ora tau wadan-wadan, ora dikeki rokok ya meneng malah tuku. Nggih to Mas, jenengan ki nrimo? Nrimo. Alah ya ampun. Ora tau jenenge Gun kok ming njaluk ndirokok jatahe. Malah kepala dihapusi karo kancane malah. Iya. Wujude ngono kae, wah buka tas iki isine telung. Apa? Telung bungkus, patang bungkus rokok em. Bakul bakso ya ngerti karo Gun. Bakul geblak ngerti karo Gun. Yo coba. Nek Pak Kopral iki moncong kuning, nek Gun iki moncong hitam. Kok saged hitam? Sebabnya nek cara jamane mantu nek Gun iki kaya badar besi. Oh nggih. Lah nek kaya sing kuwi ngagem klambi kuning rak piyai saka Baledana to, Dik. Ora warnane kuning. Kuwi kaya nika nggih kuning sedanten. Kaya tunjung derajat. Tunjung derajat. Rumpecik di tengah gua. Ampun ngantuk nggih Pak De. Namate kula lak mboten ngantuk, najan kula kaya semangka. Kuwi iki ora ngantuk. Ning tansah nyuwun marang Gusti. Oh ngaten. Muga diparingi sabar uripe. Sabar. Dunungna ulah pundung tur sungkur ulah sungkan tek di Bukane saka Saron Yuca nganggo intro bajeng loncat dados. Yo Mbak.
Mbak Kusnul lenggasike sing diaturi Mbak Kusnul mak bedengus kok iki ana bangsa makhluk halus munggah ning panggung iki mau jare Mister Gomblo. Oh ya Ding Mister Gomblo mikir diastok nggih terus pundi Mas Jiwen wong urung ditimbali kok kesusu ngadeg salah ora srong to njabong sing ngadeket mau ketoke gebelet banget kowe kebelet banget ya kok le dandan ngono iki tere-tero bagus ora jamak-jamak. Lah wong raine wis elek le dandane kok kaya ngono. Karang iki mau mampir nang Mas Garbo ning ngono to. Lah kan si wedok sing godhog wedang. Ya. Lah ku arep ndelok wedang iki semua buru lah kejungkel ya. Momoro rai ku nang angus kabeh. Mampir nggone sapa? Mas Garbo. Mas Garbo. Kok kowe kenale aku wong kene? Lah wong kene profesine padha karo aku mbiyen kok lucu temen. Dadi pelawak. Pelawak bandar kepye. Oh alah wis. Kene mayoritas ngene untung main kabeh. Nyanyi kene. Ning jaman biyen. Jaman biyen tahun 80 90. Kok saiki ora nono? Oh, kecekel 8 sasi. Ya kalebu kaya kowe barang kuwi. Aku saiki wis menyadari ora wani wis. Jare arep kurung kabar, karep munggah kaji kira-kira tahun pira? Aku. Heeh, coba. Ya delok meneh. Kira-kira 2100 apa 2200 lan munggah kaji. Ya celak mudar kok lucu temen kowe ya mosok kok 2100. Ha wong kok nganti munggah kaji ku ya geger jagate. Ya wong urip ki apa ngerti. Ora aku kono ya to. Wong nek ora munggah kono wae sing munggah wakil kan ora apa-apa. Ah, trimo kowe wae. Oh aku. Ya diteni karo anak buah. Iya iya. Ana pamundhut iki, Mbok. Nggih, prayogi dipun pinangkani. Pirang-pirang. Saka Superman iki sarep ngaturke sinom ketoprak. Asmane lengkap sapa ora ngerti sing baku iki maring tenger Superman. Katuran minggah panggung. Monggo Mas disepoti yo. Semoga ingkang badhe nyumbang lagu kalau pinangan balungan dibuka coba. Ora kaya biasane. Monggo. Sinten menika Pak Superman? Monggo Bapak Pak Citra Superman nggih. Kalau dari pinarawatan panggung. Oh nggih, monggo Koko Prabu. Derek nepangaken asma jangkepipun sinten menika, Pak? Kawula namanipun samar menika Superman. Nggih. Asma saking asma saking bapak kula. Nggih. Jaman ruben nika kula Suparman. Walah, Pak Suparman toh. Nggih. Jebul wonge dhewe. Nggih. Lenggahipun teng Jakarta. Wonten ing Binangun Kilen. Wonten Binangun. Kula kinten kok lenggah teng Jakarta. Boten, Mbak Jiweng. Sederek kalian Pak Karsono. Taksih Pernah menapanipun? taksih sedulur sepupu sekali. Oh, injih. Weh, jan banget tobat piyai kene kok jebul pinter ya klo karo budaya Jawa padha seneng ya. Leres sinom Parijata yang pun kersaken. Injih. Badhe gandrung menapa piyambak? Napi kula makin wakil kalian nek wakil saged anu Mas Jiweng. Biasanipun nek kula niku rak nggih gadah dalang wakil to, Pak. Ning nek kula nyaraya wakil niku biasane cok kula paringi dhuwit niku biasane ngeten niku. Dhuwite metu wong kongkon tiyang biasane rak ngeten.
mangke kula nyuwun nggih sewu nggih. Nggih, menapa? Kula niku mboten saged napa nembang sinom ketoprakan. Nggih. Dados mangkin kula badhe nyuwun wakil nek saged milih saged mboten? Oh, saged mawon. Sing kados napa? Lagi napa? Tosipun tapi nek semangka sampun. Lah menika sing oh enten role ketoprak enten iki. Sing ginuk-ginuk. Nah, menika niki kula pilihke nggih, Pak. Sinden kula sing kaya dina Setu Legi. Nggih. Nah, setengah tua lemu ginu-ginu. Nggih. Sapa? Mbak Rum jeneng. Nggih. Niki jodoke kali bapak napa kali sinten? Kalian Pak Gomblo saged. Oh, ampun Pak Gomblo. Wong niku saya iki ya Mbak, Pak. Kula mangke wonten iki ya Mbak. Nah, wong soalnya niku iblis sanes menungso. Lah nek kula nek saged mangken badhe mangkur palaran. Oh, nggih. Lah kok sakniki mawon. Sakniki mawon pangkur nggih. Nggih? Pangkur nggih? Yo saka serpeng yo kok dipalarke, Cok. Ning nong ning nong. Nyong, yo mo. Nyong. Rada sesek sikik. Tak dat nggih. Den tak ro karming gorengan terus karanane marti siwi sinawung ras agama pakartane sampun maju ngoten cok derek rombongan maca patan mboten Pak mboten nate kula jaran menika riyen mulai tahun 82 dumugi 2013 nggih
kabur kangenan wonten ing Borneo. Oh nggih nggih. Dados teng mriki nembe kalih taun. Nggih. Menika kelingan kalih Mas Noto Maji nika nek ngetoprak riyen nika tembangipun mijil ketoprakan. Oh nggih. Pak Suparman. Nggih. Nitik agemanipun, nitik udawedananipun. Nggih. Niki nek umami panjenengan niku dadi Pak Camat niku ketok jan wangun banget niku. Kok preso? Nun? Kok preso? Lah napa nggih? Mbok menawi niku pendongane masyarakat Binangun kalian Kalimati nggih. Mbok menawi niku nggih. Kula mboten niku artine mboten pamer ya tadi. Mboten pamer. Nggih, pripun? Nggih, nggih. Sampun apa dereng piye? Dados nggih, rumpin sampun. Dados samat. Nggih. Wonten mriki menapa wonten pundi, Pak? Wonten Borneo. Kalimantan. Nggih. Ndi? Terakhir menika nggih wonten inspektorat. Wah, jan elok-elok tenan iki ya. Inspektorat. Nggih, nggih. Sampun wangsul teng kandange dhewe-dhewe. Oh, sak menika sampun purna nggih, Pak. Nggih, menika bapak kula nika ingkang lenggah niku bapak. Lah, niki rening sampun kondur purna tugas nggih to. Niki kula namung ngemutaken kemawon kalian bapak. Benjang genipun badhe syukuran kinten wulan menapa. Loh, kula niku ora ngarepke nanggap wayang lho. Lek badhe syukuran kapan ngoten lho, monggo. Nuwun sewu kula menika sampun syukuran. Oh, sampun syukuran tapi mboten nanggap wayang. Nggih wayang-wayangan. Oh, lajeng ngagem apa, Pak? Nggih, mangke-mangke nek wonten napa rejeki, nggih. mugi-mugi mangken kula nggih saged. Nah, soalipun ngaten, Pak. Tiyang menika yen kersa nanggap wayang nggih, yen kersa nanggap wayang insyaallah menika dijamin minggah swarga. Nah, sebabipun sami kemawon tiyang sedekah kalian fakir miskin dan anak terlantar. Nggih. Lah menika wau anu Mas Jiweng Pripun? kula menika wau duwe napa niku kata-kata bedane sapi dan sapi. Oh, sing kasrat teng mriki niki lho. Kan dereng dijawab. Nggih to? Nun sewu lah wong tolong disampaikan lewat jangik. Nah, kula kene niku sing ngersake sapi dan sapi. Sapi. Nah, nggih. Nek sapi niku kewan, nek sapi niku iso jeneng wong, Pak. Nah, menika nuwun sewu nggih. Nggih, pripun? Teng dusun Kalimati kan sapi kathah. Kathah. Nggih. Mergo bantuan saking pemerintah menika pun ingkang dipun napa pandegane dening Bapak Lurah menika. Nggih. Ingkang wau jajar kula niku Bapak Lurahipun. Nggih. Lan menika sapi kathah. Tapi wonten anune Mbak Cange, Mbak nuwun sewu, Mas Jiweng. Nggih. Wonten bedanipun. Nek sing jenenge sapi. Nggih. Sapi niku kan ekore sekawan. Napa kok ekore? Sukune sekawan. Sikile papat. Tapi nek menurut pendapat kula, nggih, menika nek sapi niku ekore di belakang namung panjang. Sukune napa ekore? Ekore. Buntute? Nggih, buntute. Buntute niku panjang. Lah nek sapi kan jeneng tiyang. Ekore pendek tengah. Ngajeng. Oh, dadi nek sapi niku buntute dawa, nek sapi buntute cendak ngoten. Cendak. Oh. Nggih mboten niku. Ngomong-ngomong sapi niki Pak Parman. Nggih. Kula ajeng nyuwun pirsa kalih Bapak. Sampeyan mun priksa sapi toh? Nggih, sapi niku nggih wonten sing pethak, wonten sing abrit, wonten sing nggih sampun. Mboten perkara niku sing kula suwun iki pirsa nek pun napal sapi, cobi mangtuduke pipine sapi teng pundi. Nah, Cobi, ngono namung badhe pitaken pipine mawon mangtuduhke teng pundi? Pipine nggih. Ha nggih. Niku pipi mburi napa pipi ngarep? Sing kula takokke niku pipine sapi nggene teng pundi mangtuduhke coba. Nah, nek sapi dhewe kan mboten saged nunjuk nggih to? Ha nggih, teng bagian apa? Nah, nek tiyang kan saged. Nggih. Pipine nggih sanding niki pas kuping niku. Sanding kuping. Niku pipine sapi. Wah, pinter ning kurang bener. Bener. Dereng priksa to? Nah, nek dereng priksa, mang nyun priksa kalih kula. Nggih. Pipine sapi niku jebul bareng enten penelitian dokter hewan. Niku jebul pipine sapi nggone teng bokong. Oh. Lah kula kan wau pun matur anu Mas Jiweng. Pripun
teng wingking napa teng ngajeng? Pitakone mboten mawi nuduhke ngarep burine. Pitakone ming pipine sapi nggene teng pundi jebul nggene niku teng bokong. Awit sapi niku nek ngambung mboten sapi kok ngambung napa nggen irung kalirung mboten enten gitu. Nah, ning rae ketemune kali bokong, nggih mboten. Nah, niku jebulane ketemune pipine sapi teng bokong. Nggih. Ngeten kok mumete ora jamak-jamak. Lah nggih. Badhe melih napa melih, Pak? Melih napa melih? Napa dibadhe tambah? Apal duet mboten lagu-lagu duet campur sari napa? Perahu layar. Perahu layar? Nggih. Kali ngadeg Kalian nek milih saged nggih. Saged mawon. Harus milih karena nanti saya mau memberi seweran. Cocok. Piyaya dodok Kalimantan nganti ora metu duwite abang kebangetan banget. Soalnya nek teng mriki niku lha niki duwite kaya niki Pak, teng Jawa niku ngeten niki. Nek duit Kalimantan niku kemerisi duwite. Nuwun sewu nggih Bu nggih. Nggih. Kula niki milih. Mboten apa nyawer kok. Mboten apa-apa. Saya bundi. Biru lupat mono. Nemon kan Pancasila. Nggih, nggih. Lah nek nah menika. Kaya pinter lindomo. Saya bundi sing genah. Siji loro telu papat lima Pancasila. Nggih, Pancasila. Kok niki. Heeh. Badhe duet perahu layar. Perahu layar. Sing cemeng napa sing ungu? Ya sing kira jare sing kaya apa? Setulegi. Sing munuk-munuk napa? Oh, monot-monot. Menet-menet. Nah, yo monot-monot yo. Yo, Mbak, yo. Yo dados perahu layar. Kesek. Niku sing pundi dereng genah niku? Lah menika kok. Oh, Mbak Warti to. Oh, Mbak Warti kan dereng. Yo, Mbak, jeneng, Mbak. Monggo Mbak Pati. Nah, nek niki yo mboten patek monot-monot, Pak. Pak Parman. Pun. Nek niki mboten patek monot-monot. Lah wong. Gaming biasa. Sing monot-monot niku sing pengen gedebok. Yo, kalih wetane niku sing nomor 3. Nggih. Kok ketok monot-monot. Nuwun sewu Mbak Cange, niku sepurane kan kula mboten sae kados ibu-ibu menika ta. Mboten napa-napa, Pak. Mangkene apik malah kula ora payu. Yo, mangkat sok perahu layar digarap yo. Ning Mengke, Pak.
luar biasa Pak Parman. Jan. Nggih, nyotok temenan iki mantan camat saka Kalimantan. Piye jaman tahun 90 nggih. Ning esu anggere kersa syukuran wis tetep umure panjang tur ya dasare ya sehat ragane banyu mili. Gilir gumanti rezekine. Iya, ngantil ora bukake dompete. Sampun Mas Jiwen. Oh, nggih matur nuwun Pak Parman. Terus menika wontenipun ngoten nggih. Nggih. Ning nggih niku sing diparing nggih ming setunggal. Tegese kula menggenake, mboten napa ming nyuwun pirsa mawon. Setunggal wong niki sing dampingi ya. Nggih. Nah, niki dampingi kecuali sing dampingi Pancasila. Wah, iya. Nah, Pancasila nggih. Sampun Mas Jiwen. Leres iki matur nuwun. Nyuwun pangapunten nggih. Oh, mboten napa-napa. Basa kula niku mboten saged alus. Walah, kasar mboten sementing pun metu duwite. Matur nuwun Pak Parman. Matur nuwun. Nembah nuwun monggo-monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak. Ampun kesusu kondur, mangke goro-goro melih. Matur nuwun. Pokoknya cel ancem sindenku angger ana piyayi sing wis sak sok ngene iki ndungane aja kesusu kondur, aja kesusu kondur. Ha nggih, Pak. Niki sing wonten sing kantun, Pak, mriki, Pak. Pamundhut meneh diaturke saka ngendi? Sik, iki ana sing maringi layang panjenengane Bapak Ahmad saka Wiranatan arep nyumbang lagu Mung Sliramu. Pak Ahmad iki, Blok. Nggih. Semoga katuran minggah panggung. Manuk dadali, ya, Pak Ahmad minggah panggung. Iki ya rombongan meneh saka Wiranatan. Sugeng dalu Pak Ahmad. Sugeng dalu Mas Jiwen. Nggih, lenggahan apa mirsani? Nggih, kalih lenggahan kalih ningali. Oh, tegese upama panjenengan lenggahan niku rak etung-etung rak dadi tamu gitu. Nggih. Tamu niku hurufe TAMU. T niku teko, A niku arep, M niku melu, U niku urun teko arep melu urun. Urun apa? Urun lagu ya urun duit. Iya. Monggo, lagune Mung Sliramu leres? Nggih, leres. Kalian sinten? Kalian Mbak Kusnul apa Mbak Rum milih? Monggo. Ler piyambak kemawon. Ler piyambak niku niki nggih. Nggih. Oh ya pancen pilihane Pak Ahmad ya pinter milih kok milih spring bed ayo ketok mendut-mendut. Yo Mbak, diderekke Pak Ahmad yo. Biasa nyawang teng omah tipis weruh anu kandel kula kepengin nyedak. Wis ora sami nyedak lah mbok ngrakute ora apa-apa. Jumeneng diderekke Pak Ahmad. Pokoke nek Mbak Kusnul duwete Pak Ahmad pokoke kecil. Sebabe siji lemu siji cilik. Janes. Kantenan kula mau teng ngandhap raose gemeter. Niki nek upama panggung malah mboten, Pak. Upamane Pak Ahmad. Upamane jenengan dadi garwane Mbak Kusnul niki ming umpamane nggih. Niku numpak pit motor. Sing teng arep Mbak Kusnul, panjenengan teng mburi. Wong sing ngelingke mesti ngene, "Weh, Mbak Kusnul boncengke tremos." Mergo ketok cilik mentri. Oh, jan. Ning nggih mboten napa-napa nggih. Cilik ning ya cilik sing baku ora iso tengal-tengil ya ora. Oh, nggih jenengan nggih cok tengal-tengil ta. Kadang kala. Ya, diang ya cok diderekke lagune Mung Sliramu ya. Kurang orjene. Nenong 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 nanong nanong nenong nanong
Alhamdulillah matur nuwun pinaringan wekdal ing dalu punika majiwe. Nggih Pak Ahmad, nggih. Kang kekiranganipun nyuwun pangapunten. Lembah nuwun. Sami-sami nggih Pak Ahmad. Nggih. Ton kekiranganipun ugi nyuwun pangapunten. Nek diteruske ora ana rampunge, Mister Gomblok. Ya toh, wektune suwi saya ngangsek, wis semono kok ya pamundhut isih pirang-pirang. Pak Ahmad munggah panggung maringi dhuwit 15.000. 15.000 alhamdulillah dipun syukuri. Ora luar biasa. Njajal kira-kira ke maringi sindene dhuwit, Mblo. Aku? Heeh. Jan aku tak borong malah wis. Ora kur tak paringi tok tak borong malah. Nyaket apa nyatu? Wis tenang wae. Apike ya, Mblo. Nggih. Lah ning lakoni ya sedawa. Mengko dibacutke wanci gara-gara. Oh, ngeten. Heeh. Deputi Pak. Nggih, Gara-gara nggih. Nggih, leres menika mangke dipun lajengaken. aja gerah penggalih ya. Ah nggih. Kok pilih. Monggo dipun lajengaken mangke dawuh gara-gara kemawon. Kowe ora apa-apa to? Mboten napa-napa, kula wong biasa, ora kemerungsung. Ya, ora serik to? Oh, mboten. Ya, ya, aja muntung lho. Oh, mboten. Ya wis kono. Dilajengaken Lenggah karo macet-macet sik. mboten tenang mawon, bacane sik akeh kok. Ya. Yo lho, kripik gedang kripik telo, sithik edang matone rata. Nutukake lakon ngadeg mersane King Suwun. Ayo barengan, Bang.